Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Denny Isma Ois. Halo Mbak Denny yang ada di sana, pasti kangen sampai aku, sampai aku mangan nyelek-nyelek. Emang paling dirasani kondang mulih, kondang mulih. Wis ditunggu ae ya Mbak Isma kapan mulih. Paling gak engko awan yo engko sore iki. Mbak wis enek-enek ning kene. Tadi malam sudah sampai. Habis isak sudah sampai dari Kepoh ke menuju Jampi. Yuk kita lihat keadaan Mbak E. Enek gai, enek telek. Enek gai nah lo ngene. Limbung wong e. Halo wong e limbung. Tuyul-tuyul loro iki nawar kerah ki mang. Tuyul. Hei, Dek, Peri. Halo guys, pemirsa. Hei, Peri. Wis ora klenggut. Permisa. Permisa disapa sih? Halo. Piye? Wis ngono kuwi ayo. Ki enek Mas e, bojone Mbak e. Oh. Mas Juki omahe kepo? Piye Mas, ndek apa tekane? Ndek bengi gak iso langsung ngonten soalnya rame. Wis tak cermono bar ngonten terus agek teko Mas e pas tak tutup pas lagi mlebu omah ngono. Dadi wis ngontene ki ae esuk malah ape ndang mulih ki Mas e. Engko sekali do mulai kabeh sepi langsung buke. Ayo delok keadaane Mbak E ya. Beneng, beneng. Halo pemirsa piye? Iki Mbakku, Mbak Neneng piye sehat? Wis sing sakit wis sehat alhamdulillah. Iki barang cek rono Bu, gak penak lho. Sampluk ngono anem. Ditukokno Dustin lah dinggo iki tak tukokno seneng ora? Seneng. Njaluk baby doll. Tune entek pemirsa. Ompong kabeh. Nek kae iki gir-girene pake dikeki apa? Dodok. Reduri. Dadi ndek melok anut pasane mbuh. Lah, sik cilik anut melok netesi dadi merepeli kabeh gak apa-apa, Mbak. So nek coplok kabeh dipasang untu sing langsung cakep ngono sumber mangan. Cakep ngono sumber mangan iki, Pak, cetel-cetel ngono. Masakno mangan. Mak Tin, berkondi Mak emang. Aku ngotot supre sekolah. Oh, supre sekolah. Lah emang wis mulai mana? Baik kan. Ganti nganu apa seragamnya kleru. Nek awak Gusti kok karo dino. Balik nek mulai emang berarti. Iya, ganti saras aja. Nek ning omah dhek nek wong kok namang. Nek wong rasah nyapu nek tiba rasah jajal iki jek piye tak jajal. Yo bu iki mah jaluk daster soalnya dia ini gak uman daster ini kurang kayaknya si jumbo dia ini cuma tak tukok nane kok randu kono sudah dijajal wah aku apa yang ngekei sesuatu kue bering sih ya aku udah kejutan gue bu orang tak dono bu ini sih tak cipuk nase aku apa yang ngekei kejutan sidik gue bu E dia ini orang tak sampai no nih bu E bu iki aku duwe rezeki sak idik bukaknya dadi cekeli aku isete mau ngekei ngene iki bayaran ko YouTube yo sidik dadi bukane nggokno nggokno Martin udah kok no ceple makna yo nduk yo heeh mereka sing ati-ati karo dhek sing nek buke yo bersyukur anak ayo sok golek rezeki sithik sok ngombe ibu e ya nduk ya wis nangis wis meneng wis meneng ae itu kok ono sithik ya habis sama itu enggak lah kok man kok man kok setiap aku bayaran kok tak rene tilik bu e tilik pak e pak e tak ape budal lah sik ah iki pak aku ra iso ngekeki apa-apa terima tak kei sithik nggo tuku apa? Bakong, cengkeh ya, ngudut ya. Pak Eki apa budal mergawe? Ya, sedengak no pak, anaknya pokok man lancar terus oleh mergawe ya, sidik-sidik. Iya, muka-muka gangsar, lancar. Amin, ya sedengaknya untuk ngono buke malah nangis. Ya, buke nangis, ya nangis. Oh, nangis, ngono adiknya ya, dok ya. Anduk mau sok ndi anduke.
iki berkat pemirsa sing wis nonton channel Mbak Deni Ismaawis, terima kasih banyak keluarga ku ki yo sing ngene iki nek entuk rezeki. Aku lu ngekek iki kan njaluk apa? Iki kok justru tak kayak iki apa dek daster? Aku njaluk dhuwit. Atik mage-mage kan gimana apa? Paling enak kan. Aku njaluk dhuwit. Sing kandel sing sak iki mesti ngene iki bareng aku mule. Yo. Yo Pak, Pak berangkat mergawe. Sing sore iki. Eski keluarga, terima kasih banyak. Wes mewakili keluargaku. Pokok man, wes Mbak Isma. Iya, buruk ya. Nah, gitu kowe. Oh iya, mau apa jenis makasih ya Mbak. Dek mau bapakku ya wes duwe karo Mbak Isma. Terima kasih, semoga lancar rezekinya. Sehat amin. Mau semoga lancar. Amin. Jaya terus sampai maju ya nonton telepon dan cuy. Wes ya Allah, aku ki biyo untuk bayaran iki gak nyongko, gak ngira iso apa kakek dulur-dulurku iso ngakei wong tua, iso nyenengno wong tua, apa sing kepenginane wong tua iso aku iso nyenengno ngono, aku pengen banget moga-moga sasi-sasi ngarep Mbak Isma Deni Ois ki iso apa lancar mergawene iso tambah iso ben iso pokok man keluargane ben seneng, ekonomine ben tambah iso piyo lancar ngono, iso bantu perekonomiane keluargaku iki ponakanku wonge ning Serut iki anake mbakku mang anake loro sijine mergawene Surabaya ora mulih direwangi ora sekop nutukno sekolah SMA SMA gak SMP SMP tok Pak SMA. Rika. Iya, SMP. Kak mlebu ning SMA, gak mlebu ning SMA, sekolah sampai SMP tok terus mergawe ning perumahan. Ini Surabaya kono melok Cina ya sak ya. Heeh, Cina. Paling mulai sok bodo. Tok desa. Nek tapi jerene iku sak durunge tahun baru insyaallah sekolah balik. Iki nek Serut wis dibojo, ngopeni marotuane lanang, marotuane wedok ya pas ke enek wisan yo muga-muga marotuane Mbak Irma amal ibadah diterima ning kono mlebu swarga yo gak nyangka gak ngira isek 6 cek Ramisa banget loro sek loro loro apa ya liver loro ki liver mok sedih lu langsung ge enek yo sek yo iya tapi nek di padelan ki aku nek setiap rono ngono ki yo isek sehat orang anu yo gak tau mat gak tau gitu. Soalnya ki almarhumah ibu itu nek ndelok loro iku nganu gak pernah sambat ngono karo anak-anake, gak pernah sambat dirasakno mbek anak-anake. Wong tuwek ki ngono kuwi lho, gak pernah tek anak keluh kesah nek awake loro ngene-ngene emoh nyusana anake ndak pikiran ngono. Wong tuwa kuwi pengene anake ben selalu seneng ning kono. Kadang wong tuwek loro ki emoh hubungan anake wedi nek anak-anake ning kono nggone adoh-adoh piye nek kepikiran. Wis kanggo Mbak Ana Bering, Mbakku sing ning Solo muga-muga ya anu iso ndang Bali akeh-akeh tang sedelok ya nilik ibuke muga-muga ya duwe rezeki sing akeh ben iso ndang iso mulih tilik ibuke ibuke iki wis sehat pemisane nek tak tiliki senenge ra kaprah ningkae bar umat mbakku mbak neneng ya bar umat walah bareng-bareng masan aku pas dihubungi iku walah susah aku ki sumpyoan wong iki masan pas metu sore-sore dibel masan wis kae buke seneng wis andik mamang dinggo ae dasare keplek ra dicoplok sampean kemas-kemas buat anak mbak neneng ki ape mule dek bengi wis teko kene wis nginep sewengi pengen roh buke semari kangen wis ning kono tak kon padha sehat-sehat padha aja lor-loronan ngono lho aku ki sing ning adoh kuwi ben gak kepikiran tak kon sehat terus ngono aku delok-delok ya tetep tilik buke rene soalnya buke mbek pake ning omah dhewe wis tuwa ngono. Iyo masih yo enek sing ning kene edak. Sesuk tak kandhanane nek sore tak kon tilik rene pokok man nganggep buke pake. Dadi nek kadang buke umat ngono kae pemirsa, iki dingi tak tinggali HP jadul sementara. Engko Mbak Isma muga-muga dongakno iso apa? Iso golekno HP pake sing luweh apik. Oh, gak cukup sik. Oke, itulah. Senangnya mbak Fungki yuk get pemirsa peri mendel.
Wis yo ki Mbak Isma 200, engko ape toto-toto, ape ramban biring. Dingis tak delokno yo nguritane omahe Mbak Isma nek opo ae, nek wit-witan opo ae, nek sayuran opo ae, engko ape tak ramban. HP-ne ra cukup pemirsa, ki mbok piye ngelu wisan. Ora iso dikonten kok nek pas ramban meletek ndak sih. Mulai sore-sorenan paling Mbak Isma. Apa mulai sesuk kesuwen engko merayu gawe ngene iki sah pemirsa. Ki anak akeh anak-anak ki unyil. Gale. Ki anake ponakanku mang. Eker ae. Iki aku untuk Lombok. Untuk terong digombleng ke sore untuk nongko enak iki engko oleh-oleh akeh engko nongko awe wong terongnya sak kresek iki engko ramban dong telo ning guritan kono masih bersama dengan lontong nasi goreng jagung masih bersama tempe rakeri semangka esok-esok mang wis oleh berkat kanggone mae terone mbah Damis untuk rong berkat ini iki ning randu kene iki walah apa jenenge iki oh godhong gedang enak mantep berkat wong jebrek teko nang musuh bubuyutanku ta iki. Ora doyan mangan awake cekingkring nek keterak angin mleyang. Nyele. Hei. Apa kuwi? Ki anakku. Nyanteng ya. Bulan piye, Mbek? Anu, aku kan nyeluk aku apa Ibu? Salim, Mbah, Mbah Ibu. Salim. Kalau dikeke dhuwit dibuak pemirsa. Wis amit-amit bocah iki dikeke dhuwit ngono. Tukaran nangis. Nangis peri. Nek awor tukaran plak-plakan jetes-jetes. Iwak opo iwak? Nek mante kok iwak peri rewel pemirsa. Men iwak. Iki gak enak wong ape cerita masa laluku jarene. Ges tak amane ya. Biyen ta anger aku. Ora kowe. Ora mulih, nerah. Angger aku, cilik aku yo angger aku rene iki bae rene Irma rene ngono terus guys. Bareng ngono nek apa jenenge aku nangis iki kan kejeduk apa-apa malah dekne sing nangis. Dekne nangis sakit hati. Cilik iki gemati yo mbake karo aku. Sekolah iki bareng gojakan sepeda ngono wong loro ngontel ning jeruk kono masamu kowe. Sekali satran yo neng-nengan, awet nek tukaran. Kok bareng ngono yo masa remaja yang mbek iki cah iki sekolah ning kene, turu ning kene nggone doke. Sekolah nang ado kono. Halo, dulang anake kon jotos-jotosan ndak menek. Cukup kenter guys. Rambo 11 dah. Nyateng kenter tapi kenter. Oh ya, perangan aja jajan di delok. Ayo ada jotos-jotosan. Pola ya men ya. Engko nangis nek nangis sak yo wis. Engko nek wis salah siji nangis lak yo wis. Kok diapakno. Le. Le. Kali iki ki Peris nangis sampai tak dusi. Becik ketitik ala ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.